Teno sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabi'in lan para wali iku langgengake ngaji kateno sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabi'in lan para wali iku langgengake ngaji ngaji tansah dadi gegarane insani wong mukmin seneng ngaji sing keri cokot kaya sing keri cokot kaya sing keri cokot kaya sing keri dicokot kaya sallu ala nabi Muhammad kateno sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabi'in lan para wali iku ngajengake ngaji kateno sira kabeh rikala jamane nabi sahabat tabi'in lan para wali iku ngajengake ngaji ngaji negarane insani wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot kaya sing keri cokot kaya sing keri cokot kaya sing keri dicokot kaya sing keri cokot kaya sing keri cokot kaya sing keri cokot kaya sing keri dicokot kaya ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi derek tuntunane nabi ngertenono sira kabeh nalikane para wali nyambung berjuang ing tlatah Jawi derek tuntunane nabi ngaji tangan marang rito Gusti wong mukmin senenge ngaji sing keri cokot kaya sing keri cokot kaya sing keri cokot kaya sing keri dicokot kaya sing keri cokot kaya sing keri cokot kaya sing keri cokot kaya sing keri
Surabaya